Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, kados pundi pawartosipun dinten menika. Sekilas warta marak sowan sawajining panjenengan sedaya kathah pawartos ingkang aktual lan pinarsaya sampun kula semapataken. Kagem panjenengan sedaya kaliyan kula Tiara Fatmarani menika pawarta njangkepipun. Indonesia ngantos sakmenika tasih nandhang pagebluk COVID-19. Dinten menika Setu 11 Agustus 2021. Kasus terkonfirmasi enten 6.267.137. Kasus positif COVID-19 ing negeri kita sampun mandhap. Kapandhingaken kaliyan dinten-dinten sadèrèngipun. Badhe nanggepi rencang-rencang babaganipun COVID-19. Waalaikumsalam. Lajeng terus badhe damel sapa kang nangani pandemi niku? Tenaga medis. Nggih, medis niku contohnya napa mawon? Nggih, dokter, nggih, perawat, lan lintun-lintune. Nggih. Yang pun di awal virus corona muncul, asalipun ing Wuhan, Cina. Saya pamastèni lanjute masa pandemi iki ben boten gampang ketularan. Kira-kira virus corona iku mlebu ing Indonesia akhir tahun 2019. Rencang-rencang sami manggi ditaton kula. Nggih, sami-sami. Ngajak masyarakat tetap disiplin, ngarepaken protokol kesehatan ing salebetipun palonggaran pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat utawi PPKM. Menteri Komunikasi lan Informatika Johnny inggih ngendika, bilih ombak ingkang COVID-19 boten namung saged dipun sebaraken déning varian enggal nanging ugi awet saking kathahake kegiatan masyarakat ingkang niruaken protokol kesehatan. Wonten pawartos dinten menika kula Tiara Fatmarani menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Arem kancaraning bangsa dumundung aning luhuring budaya. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Matur nuwun.